Dek, engko bengi praise ya, aku online obat kuat durung teko. Tibake kowe niku lanang apa? Nang Surabaya tuku paku, gek rong dino kok wis linu. Le, rumangsamu duwe bojo loro gak bingung to? Tak kandhani. Domino gambare pentol, bojo loro royokan konci. Rasakno iki, numpak becak rudone 3, kadung macak kok ditinggal turu. Heeh. Tak kandhani maneh ya. Yo, Jo sedih, ora kabeh wong sing urip nang ngisor iku selalu diinjak-injak. lah contoh nih. Teleke pitik. Dulinan apa sing tangan tengen mijeti dhuwur, tangan kiwa jawil ngisor. Ya kaya mabengi. Dladur. Lah apa? Dulinan gitar iku lho. Iso jawab pantun. Gampang. Mangan pelem gelar kloso. Kalem-kalem jari ra krasa. Mangan nongko jare pahit. Barang digetno kok jerit-jerit. Ngopo sing dimek-mek krasa anget, begitu dibuka ketok rambute. Kaya gonmu. Ngeres. Terus apa? Ngoceki jagung godhok iku lho. Barang apa bentuke cilik ndelojor, nek diplurut-plurut terus iso metu. Gonku iki. Ngawur. Lah apa? Melurut odol go sikatan iku lho. Barang apa sing dikocok kudu alon-alon mergo nek banter marai muncrat. Gonmu iku. Nakal. Lah apa? Ngocok minuman bersoda iku lho. Iso jawab pantun. Gampang. Nggo bantal gelar kloso. Jare njajal kok diblesno. Godhong jeruk, godhong kemangi. Kadung limpruk ra iso tangi. Le, urip kok ora ngalor ra ngidul, durung kerja ra duwe duit, direwangi kerja malah duwe utang. Calon istriku jo kuatir senajan aku gendut tak jamin ora bakal kabutan. Surabaya Situbondo, pisan pindho rapopo suwe-suwe ya bongkok. Ternyata menyakitkan yo tiba pas kejeglong ing jalan berlubang. Yo ket biyen mulok Gus Wak Gus, pengen enak yo kejeglong lubang sing berjalan. Barang apa sing dipluwek sodok dipaksa bar diceroti kok sambat perih. Kaya mabengi. Le kok ngeres. Lah apa? Obat tetes moto iku lho. Ya apa Mas, senajan aku rondo pen jek ragu apa ora? Walah-walah, Dek. Walah lapo? Manuk emprit mencelok ing pager, pas mau cepet mripatku kepiyer-piyer. Ijek enom kok loyo kalah karo pitik. Jamune telat kok, Dek. Halah, nandur sawit ing tengah wengi wis dikopat kapit ya ora iso tangi. Apa nangis, Dek? Diputus pacarku. Tuku serabe akeh 7, jo sedih jodohmu sebenarnya ya aku. Matamu. Le tak kandhani yo, dulinan nang pantai ngene iki yo perlu. Nek bojomu gak nuruti, gawe yo katok wesi sing ana gemboke. Betul apa ora, Mas? Betul. Raimu kena apa, Mas? Maklum, Dek, isik Joko yang ngene iki. Walah, Joko sembung mangan ketan, durung ngambung kok wis keringetan. Sampan suwi duda ngono ku jek iling karo swarga donya to. Ya iling to. Emangnya apa lho? Mangan sate sak sujen-sujene lali jenenge iling dalane.